A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Logat Kitab Risalatus Syam halaman 22. Al-haidu iku wong haid wan nifasulan wong nipas. Arek al-haidu iku wong wedon haid atanapi kang haid wan nifasulan wong wedon kang nipas. Fa inna kulan mangka satune saban-saban sawiji minhuma saking karone haid lan nipas. Uzurun iku uzur yamna ukang nyegah ya uzur min syati somi saking sahe puasa. Paida toro amangka tetkala teka anyar alal mar'ati ngatasé wong wedon as-shaimati kang puasa. Haidun apa haid au nipasun atawa nipas pijujining dalam sawijuj mina hari saking awan batola mangka batal siamuha apa puasane kitu mar'ah. Wa wajaba mangka wajib alaiha ingatase mara qodou dalikal yaumi apa ngodone mengkono dina. Rawawis ngariwayatakeun al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimin lan Imam Muslim an Abi Sa'id radhiyallahu anhu nampi saking sahabat Abi Sa'id radhiyallahu muga mikarida Allah sapa Allah anu saking Abi Sa'id. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing satune Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadawi Kangjeng Nabi fil marating dalam wong wedon. Wa qad suilan lan teman-teman den takoni Kangjeng Nabi nuqasani saking kurange agamane. Nuqsani diniha kitu saking kurange agamane mar'ah. Alaysa anata orang anak idha hadot setkala haid ieu mar'ah lam tusolli iku orangana salat ieu mar'ah walam tasum lan orangana puasa ieu mar'ah. Al jununu iku wong edan wal waridatu lan wong kang murtad. Wa kalamu halan utawi rarasane karone rarasane karone junun lan waridah mani uniku kang gajega min syati somi saking saya puasa li khurujiman karena metuakeun wong koma kang tetep bi kalawan mandalika apa mengkono majnun waridah adinya an ahli saking dadi an ahliyatil ibadati saking dadi ahli ibadah wal hasilun lan utawi hasil yubtilu iku ngabatalkeun iku ambatalakeun semua apa puasa biwaji amin kalawan dadalan kang umum kullama samang za intafa kullaman tafas samang sada disepi surutun apa pirang-pirang syarat min suruti saking pirang-pirang syarat saum au ikhtalata wa cacat ahadu arkani apa salah sawiji pirang-pirang rukun saum au jidata wa den temu mapa barang yunapi kang nganapikeun ieu mawing saum min aklin saking mangan wa surbin lan ngombe wa dukhuli sain lan manjinge sawiji-wiji min kharijil badani saking matune badan ila jaupil soimi maring watenge kang puasa apa yajibu mangka wajib ala soimi atas wong kang puasa limsaku apa ngakeran hadhil mubtirati saking ikilaiki sake kang ambatalakeun min awali tulil fajri
wit saking kawitane metune pajar ila tahaqquqi guru bisamsi maring nyatane surupe serengenge liasia darpon nyentasa saumu apa puasane im man ya juju man utawi kilaiki ku wong ya juju kang wenang al fitru apa buka pi Ramadan ing dalam puasa bulan Ramadan yubahu dan menangakan al iftaru apa buka pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan lisitatin kedua wong nenem lil musafiri sawiji kedua wong kang lulungan wal maridi lan wong kang gering wasyaikhi lan wong kang tua al-hirami kang pikun ayil kabiri tegese wong kang tua dhaif kang apes wal hamil lan wong kang meteng walau min zina lan sanajan iku wong kang zina au subhatin atau subhat walau bi ghairi adamin lan sanajan iku tetep kalawan oranana bangsa damai sukana sakira-kira ana ieu ghair adam ma'suman iku kang den raksa wal atosani lan wong kang dahaga ai haisuli hala lahiqahu gitu tegese sakira-kira patemu ingatosan masaqatun apa masaqah apa payah syadidatun kang banget latuh tamalu oranana dan kuati adatan ing dalam mungguh adat autubihu antawa dan menangakeun ieu tuh tamal antayamu maing tayamu wa mislulan iku saumpamane hikoh kadinya atosan aljai'u utawi wong kang luwen lapar wal murdaati lan wong kang nyosoni nyusuan wal mustajirati lan sanajan iku den sewaken lan sanajan iku den sewaken au mutabari'atan atawa gawe karena Allah walau li ghairi adamiyin lan sanajan iku tetep kadue liyane bangsa Adam wa nadhamaha lan nganazamkeun ing sita ba'dum sapa setengah ulama min bahril wafiri saking bahar wafil faqala mangka ngucap ieu ba'duhum kumakara bahar wafir teh pode idama tatkala barang sumta tatkala naon idama tatkala ziadah itu sumta puasa sira pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan sumahu mangka puasa sira huing kitu Ramadan siwa sitin saliyane kang nenem wapihin lan ikutup ing dalam sitin al-qada utawi qada gitu wallahu a'lam bissawab.